Bendol Sugiyanto Semanung Gunung Kidul ya ning kira ana lagune. Oh iya. Lah iki sing siji saka panjenengane Bapak Sudiyono Pakel Baru. Oh iya. Piyai kene sajake Pakel Baru ya. Nyuwun Framen ya. Diiringi gending Sinom Nyamat. Oh ya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani ya. Diaturake Mak. Iya, iki fragmene fragmen apa? Aku dhewe ya urung dong. Ya. Karepe kepiye? Sinom Nyamat. Ngono ya, Mak. Iya, monggo. Mbak Tatin, yo Tin, mudhun. Ya. Dirampungke iki lagu-lagune no. Ya, mengko gek teruske lakone ya, Mak. Iya. Lakone lakon wigati. Ya, iya. Ci, Pak. Oh wis to. Ya, iki pamundutan Sinom Nyamat. Ya. Ning nganggo fragmen apa terserah kowe arep golek kanca sapa. Ya. Sapa? Sing arang, sing wis arang. Heeh. Ayo Kin, solikin. Penyakitmu kudu tok lawan kowe. Ya. Ora usah wedi. Ngono ya, Mak. Iya. Awan waras kok anggere arep mangkat nyambut gawe kok masuk angin. Kuwi ming psikismu sing kena. Iya. Kuwi cara berpikirmu sing kena kuwi. Pundi, Pak? Pundi? Kono kok pundi apa to? Lah wau tuturine wonten permen wonten. Hah? Wonten permen wonten. Fragmen. Oh, permen. Oh, ya wis. Sing lara iki kupinge barang. Ya ora apa-apa. Karo Tatin. Iki suradane kula ya, Pak. Apa? Surada. Sutradara. Nggih niku. Sutradarane aku ora surada ora. Nggih. Ya, sutradarane aku. Ya. Kowe arep dadi apa? Kula sik digandrung. Oh iya. Ora kowe gandrung. Ah, mboten mawon. Ya sing digandrung kok terus tadi nembang Sinom Nyamat panjaluke kuwi. Ya. Ya. Nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah dadak sing werna-werna. Ya. Kowe Den Mase Broto Tatin seminten wis kaya biasane wae. Ya. Lakon liyane apa ora ana. Angel no, angel. Ya. Sing apal lagi kuwi engko ndamel aku barang bingung. Ya, monggo. Ya, tutuk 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 tutuk. Nano nano nano. Tutuk tuk tuk. Piye? Kok piye? Apa jenengan ki gagap to, Den Mas? Ora. Ora jarine panjenengan lara napa to? Ora lara aku. Lah? Janipun kenging menapa? Ya mung apa, Pak? Psikis. Anu, pokoke alasan to. Kowe iki mengkon mikir angel, aku ming mergo awakku lho do lungkrah ngono wis wangun kok ketoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok. Oh, piye? Panjenengan kira menapa to, Den Mas? Aku kira ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo kok kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit. Kuwi rak mung kabar sing kabur. Berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh nggih, alhamdulillah menawi panjenengan nika sehat. Alhamdulillah. Den Mas. Piye? Saestunipun kula menika ajeng omong. Apa? Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok omong piye? Omong. Angsal? Oleh. Kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ayo iki rak wis cerak to. Lah kene kan kurang caket. Piye? Saestunipun kula aku isin ya arek ngomong. Piye kok? Den Mas. Lendas-lendus ki. Piye? Kula menika Kowe ngopo? tresno kalian panjenengan lho Den Mas. Tresno karo aku. Inggih.
Ora aku walik kok. Kok ora kuwalik? Panjenengan nggih tresna kalian kula? Ora. Loh, pripun to Den Mas menika lho? Ha iki ceritane aku kudu ora tresno karo kowe. Heeh. Aja ngomongke cerita ngono kuwi kok. Ketoprak kok ngomongke cerita. Yo Pak yo. Heeh. Mbok Kowe- purun. Kowe kaget no ya. Mene. Lho. Aku tresno karo kula tresno panjenengan. Boleh langsung muni. Minten. Ngono dadi Siap. kanu dramane iki kecekel baleni Tin, baleni. Baleni, Kula tresno karo panjenengan langsung muni. Minten. Ngono ta kaget ora kok. Den Mas. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Loh, minten. Nah, apik iki Lah semua. napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresno karo aku? Lah nggih nika perentul saking ati kula lho, Den Mas. Merentul. Nggih. Gon ngendi? Nggon mriki lho, nggen mriki. Ngono ya. Subrata kok cengengesan. Nggon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to Den Mas kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe Pacangan. pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinten? Ika. Ika. Wah, panjenengan tresna kalian Ika? Oh, nek Wis iki ora apa-apa. tenan Iki nek iki. asline jeneng. Tenan. Kowe gelem ora Kak? Ora. Ah ya wis. Nah gelem ya wis. Tak omongi. Cempluki jenenge asli Ika. Wis tak telusur ning kono ning. Sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Dadi bener kuwi ora apa-apa. Bener. Ra apa-apa tresno iki ra apa-apa. Mbok jenengan ampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarane kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lah panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning Lah rak kok Ning rak pawakane ngono. ning rak pawakane Dicondro Ika dicondro. ki ki apa? apik Ika ngene lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho, Lho piye? mlirik Ika. Panjenengan niku nek ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur barang. Lah nggih panjenengan nek nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, nek nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Lah nggih nek nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah ya ning rak jeneng katresnan ki rak ra iso dipeksa to, Ten. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, mosok ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem apa piye? Lah rak tenan to. Kula rak nggih gelem to nggih. Ah pemain kok ora tetek iki ngopo lho. Kowe nek yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya tetep aku Lah iya dengkulmu mlocot. maksudku kuwi ngene. Dadi Apa? umpamane kowe iki tresno karo aku, Inggih. apa ya kowe gelem tak wayo? Wah, lho kok Kok teku. diwayu Lah nggih? mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lah napa panjenengan mboten saged milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal. Heeh. Tenan. Iya. Kayak jajal ya, Pak. Pak, Hah? kayak jajal. Aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno. Kepiye-kepiye. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso Tresno kuwi dituku Ora kena dituku nganggo apa wae. nganggo apa wae. Lah kok sik omong aku terus kan. Heeh ya. Nanging Ijolan wae apa, Pak? Mah Tin Mas. Nanging tresna menika jalaran saking kulino lho. ora mesti. Lah nggih mestinipun nggih ngenten niku. Omong ah. Piye?
Jenengan kok nek wis kulino karo aku, kaya iso dadi seneng karo aku, yuk gelem karo aku nggih. Lah ya coba. Lah kleru meneh. Emoh kok lah ya coba, lah ya coba. Coba. Manismu. Iya. Jeneng wong ora tresno ki ya biak-biakno tetep ora gelem. Lah ning kula tresna kalian panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke. Umpamane kowe tresno to? Heeh. Ning aku ora. Terus umpamane Kok mengumpama terus to ya. oh to iki. Kok ora ana jluntrunge to? Lah panjenengan niku mbok dirasake, didelok dhisik. Delokan raiku, delokan wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah kene kok mboten tresna kalian kula sebabe napa? Nek ming sebabe Ika, mbok Ika dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki kejaba nek sing geret ki Ika. Waduh. Lah kok kenom Ika ora ono nang kene sing ono aku. Ana ning bayanganku. Wah. Apa iso ming bayangke tok iso? Ming karo bayangan iso. Iso, aku kulino mbayang. Pokoke aku ora iso. Hei. Hei. Apa Den Mas? Aku lagi takon cakepan lali e. Iya, takono. Sampun dahar dereng. Wis. Dahar kalian apa? Karo telo. Dahar kok telo iki piye to? Duwe iku telo. Jenengan kedah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyoh. Wow. Den Mas Broto krocok mbendo. Kok mengenyon juan. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki nembang ora apal to. Para tamtu tak
gadah jeruk lho Den Mas. Panjenengan nak dereng nate dahar jeruk to? Nek jerukmu urung. Lah menika kula gadah jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Duncekke. Ayo Kula jeneng. oncekke. Wong sing jeneng rayu ki mesti kudu nganggo diuncekke. Menika Den Mas. Kowe iki rak ra edan to, Ten? Lah napa to? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh kleru kulit, lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngoneknya aku lamur. Lah kulit kok kon mangan iki, Pot? Lah jenengan doyan boten? Ha ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Heeh, Jenengan niku mbok ampun ngaten niku to. Den manek jen niate seneng mbok ya seneng. Ana beda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora beda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe ika. Ayo aja diwayo, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Loh. Ya nyoh. Panjenengan niku kok apa-apa nyo ning ora nyoto. Omong tok. Ya coba diteruske. Mama tanpa potol-potol ngene mbok tak benake. Kok meneng wae ngopo? Ha seneng. Seneng. Iki lho potol tenan lho. Apa niate aja arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualik iki lho, kualik. Ya wis men kualik ya iso kok. Mah. Iso nganggo klambi kualik? Kowe ora mbeda aku to. Ora beda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah nggih niku nek upami kula demok jenengan asal mboten. Ora entuk Ya ora entuk. Udu muhrim. Udu muhrim. Nah. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi. Aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak ngarep-karepku arep demok ngene iki ya entuk to. Ngapa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kowe arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Loh. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Lah, Jenengan kuwi- seneng nek aku edan. Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki ping ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal. Ayo engko sik urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Lah wanine pira? Wanine pira? Sawe. Wah, kok murah men. Mosok kaya ngene kok selawe lho ora menghargai blas. Tenang. Turuk. Den Mas, panjenengan menika janjane iki ora seneng ki sebabe memergai Ika. Ora kuwi. Lah ngene napa? Ning aku pancen ora tresno karo kowe, Ten. Mbok
Aja omong ora tresno nek urung awak dhewe urung njajal ngene iki mbok omong nek ora tresno ngono kuwi to. Panjenengan kok nek jenenge ngono kuwi nglarani atine wong wedok lho. Subrata mlayu. Nglarani piye? Lah panjenengan boten tresno kalian kula mesti lara. Lah wong aku ora tresno kok. Ya karepmu. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga ngene. Wis tok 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 tok. Aja lunga, Den Mas. Tok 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 tok. Nyakin dum-duman duit sik aja ngono ya. Apik elehmu ngetoprak lumayan e. Nah. Gandeng kowe nggo priksa ya. Ya, ora lara wae. Nyambut gawe kok pikeke kae sik pemaine wedok kae ngono. Heeh. Matur nuwun nggih, Mas. Hei. Aja. Ngawur lho. Serampung ora gelem tak iki arep. Kowe ngetoprak ora gelem kok bareng bubar kok arep. Cara ngendi kene? Ya arep nekat. Heeh, etok. Sampun. Wis, Mbak Latin ya. Engko ndak wektune slanteng kok sing kurang diaturake nggon limbukan ya, Ngger. Ya. Ayo diteruske dhisik critane. Ayo tak derekke, Mak. Tan samar pamaring sapa